Ayo, ganti Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Mbak Tatin, monggo Mbak Tatin. Iya Mbak Tatin. Ya. Nggih, sing dalu, Pak. Ya sing dalu, Pak. Ya iki lagine iki gedhe yoan. Ha iki soalnya gede-gede gombong. Oh. Dadi ora ana isine dadi ya rada enteng. Ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih enten Pak isine. Ya ana ya semono kok ora ana isine iki, Ndur. Ya. Ayo kepareng ngaturake apa? Pamundutan pirang-pirang tin, milya. Nggih. Cengkok Pak, oh apa iki? Ya. Oh iya, cengkok Malangan, dandang kula cengkok Malangan, dawah kuda nyungklang, nek iso aturna. Terus tembang kangen nek iso aturna. Ya kebareng. Milya aku ora bakal ngarani. Terus gubuk asmara. Ya, nek arep kepareng iso pilihan sing endi aku ora arep ngarani. Ya. Oh nggih. Nggih, gubuk asmara nggih. Watone tertib nggih. Lah iki wis tertib kok ndak tok tertib-tertibke. Lah anu Apa? enten sing AO enten. Ora apa-apa jeneng penonton, mula jenenge wong ndelok iki kendel alok. Iya. Nek kon urunan angel nek alok kendel. Ha iya. Ngono ya. Asline ngono kuwi asline. Iya. Bener ya. Monggo. Neno wiwi tane nyingkar nyingkur. Wong pamirsa kae iki ora ngonekke kowe, kae iki mung do nyuwun lagu. Nggih. Wong wae. Anu jeneng tembang kangen wae, gubuk asmara wae. Heeh. Ak dhewe meneng wae santai. Engko rak kae do gelut dhewe-dhewe. Kok do gelut dhewe-dhewe? Ah jejere njaluk tembang asmara, jejere njaluk gubuk asmara. Tembang kangen wae, gubuk asmara. Apik tembang kangen, apik wah kepecah kamu lho. Oke. Ameng perkara gendeng engko rak yo tekan liwong tekan tembang asmara nganti geger. Yo. Nek nyuwun lagu mang serat mawon nggih to. Hah? Ditulis. Ditulis yo dadak nganggo dhuwit, ayo. Ya ora nganggo ora apa-apa. Ora nganggo ya ora dikeki, ya ora ngapal karo kowe wae. Iya. Lingsem yen ke mutan. Daleme ngendi? Kulon Praga no. Oh iya, mula rak bentuke kaya geblek lah. Ha iya. Nek geblek iki kaya ngene ora ya apik banget. Wah, temonjo le mangan. Kaya geblek. Neno. Lelampahan kang Kulon Praga ya kondange geblek. Lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok. Nggih. Napa? Ora enak. Lah, tempe bengok. Wah, rom tau njajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tau napa? Ora, aku nek sing Kulon Praga tak senengi geblek. Nek tempe aku ora patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku
digawe saka tempe bengok. Wah, kayak ana putih-putihe kae. Kok ana besengake ana putih-putihe kae apa kae? Nika apa nek nang ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Ya kanil bener kae padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok Ya dibeda-bedake. enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Anjene kae sing tok keke aku tempene kok tanpa kanil. Kok berarti pas orang nganil nih kok, Pak. Nah, wis Kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nanging kanil nika gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit ya. Tak jak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Kok Pak Dahar Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayut-mayuta nek meng keleng 7.000 ora ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndak tak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek wedang we tok regani kok. Iya, mula aku seprene pet ra ning nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku padake gawe dhewe. Ora wis, kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki? Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora bayar. Iya. Dasare dalange pelit ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Enggak to Pak Didahar to, enggak to. Dicipi to Pak, enggak to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbuh iki cacah siji iki mbuh nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya ngono ya. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi iki. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkulmu mlocot aku. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Nyata kok ngopo? Aning wingi rak ora. Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak ciduke. Iki lho, iki kubis po iwak, miprate didelokke aku. Alah iwak ping dikeki kok. Kayak sapa? Ning iwak kan wedhus ning dikeki sapa? Sing juragane tenda kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Kok ngene dikeki? Padahal ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok men. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Ya. Ya, terus ke. Tresno tulus nadyaning gubuk asma apa ta? Aku ndandani kotak kok. Mau aja ganggu. Iki lho bakune modot kita. Ayo nek pas aja sing mangap aku. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak bleseke. Iya. Nek niat dandan ya nang omah ora nang kene. Lah wong lim modot nang kene. Iki nek di keprak-keprak ngene iki kan nganu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku.
bangku pakune enak yang ngono dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis. Lah apa? Ayo kowe cerewet wae kok ngomong. Kowe saiki nembang gubuk asmara, aku arep ngopo-ngopo sak karepku arep ndandani kotak sak karepku arep. Iya, arep dudukan sak karepku. Ning ya kuwi sesuk ra njaluk dit aku. Kok iso? Lah iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Lho. Lah iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Modar kowe ora bayaran ayo. Anek nyanyi sapa sing bayar? Lho, ayo sak karepmu. Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to kuwi, Don? Iya. Kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi Tatim. Oh, salah. Ya esuk dibayar.